Ing Prefektor miyagi, dumunung ing antarane gunung-gunung sing ijo ana waduk sing tenang. Ing sawijining wayah sore nalika srengenge wiwit suruk. ana nelayan lokal sing jenenge Sato lagi nyeret pancing kaya biasane. Lumahing banyu diwarnai layung amargo serengenge surup lan saubenge dadi sepi. Dino liyane sing ora ono gunane. Aku kira, dewe mutar, arep ing baris kang, naliko pandelengan sing ora bisa dipercaya nyekel meripate. Ngambang ing lumahing banyu ono karp gede tenan. nanging pasuryane pancen manungsa. apa bisa iwak pasuran manungsa. Sa ngakak Pasuryane ikan mas kaya wong tuwa sing disiksa utawa bisa uga njaluk apa-apa? Pandangane katon nembus dheweke. Kaa ndelem ing telegin jiwane. Sato campur wedi lan penasaran, lan dewe ngomong karo iwak sing pasuryane manungso. La kowe, opo kowe, banjur kedadeyan sing luar biasa. Iwak kasebut ngomong suarane serak lan ora liyo. Aku wali panggonan iki, suara kasebut koyo Waya saka telenging bumi ngegirisi ing balunge sato Iwak alon-alon mbukak cangkeme lan wiwit nyritakake dongeng kepungkur Waduh iki jarene biyen dadi panggonan desa kecemplung gawe bendungan Wong-wong desa sing kebak sungkawa lan nesu amarga kelangan omahe padha kejemplung ing banyu. Iwak-iwak sing rai manungsa iku minangka kolektif jiwane minangka wadah kanggo rasa nesu. Manungso, dendamu kita ora bakal lali. Tembung tembunge iwak mau gumebyar ing waduk gawe bingunge sato Dewe ing rumaake tangis iwak iwak sing nyengsara akeh mikirake hubungan antarane alam lan manungsa bumi iku sato orang ngandhani sapa wae apa sing di Ananging gambar iwak lan tembung, tembunge mau jedul ing pikirane. Dewe ora nate nyedai waduk maneh. Tahun-tahun jure, kedadean aneh wiwit nyerang wilayah sekitar waduk. Suara tangis bisa keprungu ing wayah wengi. Lan tokoh-tokoh bayangan katon ing permukaan banyu wong wong desa podo bisik bisik kuto iwak rupa manungso nanging bebener tetep angel dipahami Opo ulam kuwi sejatine mujutake rasa gelane warga utawa muwong ora ana sing bisa ngomong kanthi pasti siji bab sing mesti Doyo sing bisa dirasakake lan medeni sing isih ana ing waduh kasebut